perawan dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko. Assalamualaikum lakono bapak emlero. Yuk 3, 2, 1. Ya ampun, agak iki lele. Piye? Biasae joget icah nom-noman iki ibu-ibu tok. Ngerti, Pak. Biasane cah nom-nom iki kok ibu-ibu. Ya iki pasukan-pasukan sing kulino senam iki. Ketok iki sing isuk, sing iki sename isuk, sing lanang boyoke sampe buntungen nyambut gawe. Awakmu kok senengane jujur. Tapi lho, ini khusus hari ini. Iya. Tasyakuran dening Bapak Dokter Edi. Priyantune Pak Dokter luar biasa, wonge cilik gedhe dhuwur. Kok cilik dhuwur kuwi. Guyon. Priyantune. Tapi Pak Edi, Pak Dokter Edi, tak percil, emang aku niki acara dalu niki khusus syukuran nyenengne warga, nyenengne tangga, nyenengne dulur. Tepuk tangan untuk Pak Edi sekeluarga luar biasa. Dan Pak Edi sudah bilang tadi, bilang Mas Percil emang seneng karo sampean campur sari seperti ini. Pak Edi apa nanggap ngene iki seminggu ping pindole ngene iki. Masuk. Ora melu urunan, ora melu bayar. Iki engko enek hadiah teko Pak Edi. Hadiah apa, Mas? Wis to. Sing njaluk aku, sing njaluk aku. Spesial kanggo tangga-tanggane Pak Edi iki parasetamol. Lah kok parasetamol iki? Ya apa sak keluarga dokter kabeh kok. Dadi ini gini. Karena kita lihat kan antusiasnya luar biasa. Luar biasa. Kita lihat dulu, tak delok sapa sing nyanyi banter naik panggung tak duding, engko sapa sing penak nyanyine penak naik panggung tak duding, kita kasih hadiah. Dikasih hadiah. Hadiahnya C, coba C. Iki Mas Harul. Nah, oke ya. Iki sapa pokoke sing banter suarane banter. Oke. Pak, iki jane Madiun apa Papua to, Le? Dek koyo. Lah kok iso ngono? Aku padahal ning kene iki suwi lho. Lah kok ora tau tumon wong Madiun koyo ngene iki aku iki. Awakmu ora tau mancing ning kene. Aku tau mancing ning kono. Lah kok anak lanang karo wedok kok tandelok ra iso mancing aku akhire. Coba, ngerti maksudnya? Jenenge adik itu dididik dengan yang bener. Contoh, ya. Contoh kaya Pak Edi beliau, Pak Edi, ya. Itu kan putra-putrane kabeh kan dokter semuanya. Itu dididik, jadi mulai kecil itu dididik. Cara awakmu ngene iki. Ya. Biyen pengen dadi apa kowe? Biyen aku pengen dadi TNI. Lah, ora mungkin mlebu kowe cilik kowe. Kowe iki dadi dadi dagelan. Dadi dagelan. Dadi dagelan sing apik. Contoh, kaya iki MC Sinden. Ya. Wah, kaya ngene. Mati. Lho penyanyi wedok oke lho nggowo batang-batang lho ge opo? Wedok kabeh iki. Ora percaya iki. Sapa? Iki Jainul jenenge asline. Ora ngerti artis Madiun mon awakmu ora ngerti. Lah iki mambengi ketemu ning Semarang. Lho tak omong lha kok macak sinden iki lho. Basa ning toilet lha kok ning lanang. Batinku lho iki gelungan kok ning kene tak walik lho Jainul. Kowe to Nul? Heeh. Lha iki. Lho wedok lho Pak. Kowe lanang rene. Dilengen. Ayu. Ayu apa to? Ayune kaya widodari ngono. Iki ra roh lak lak. Oleh lak awan ra roh kowe lak angop. Yuh, badokane akeh iki bocah iki. Menjaga kesehatan sesuai dengan ini. Wah, aku kesehatan jaga ya tenanan ora kaya awakmu kuwi. Wong iki sing penting iki dijaga iki. Oh ya wis nek mikir. Wis mikir tak sakane kene. Masalah. Nuwun sewu Pak, niki nggih ngaten ngeten iki. Cara stroke ringan kan ngeten iki nggih mlampahe. Stroke ringan. Kita orang imunisasi polio gitu biar setruk natam. Sokor. Dia lo melaku, kok melaku biasa isol. Lah awakmu lo nyalai perasaannya kene. Ya jenenge wanita cantik melakunya ya ngono kuwi ngono lho. Alah. Kowe iki omong apa to nul mbok omong standar tae. Kok nul piye? Manohara. Manungko iki. Manungko. Iso manungko piye to? Wedok asli. Lah wedok asli iki iki lho wedok asli. Nah, iki jelas. Lah wong wedok karo to, Mas. Aku karo iki isone rene iki ngopo gak ngerti to. Karo. Wong kene iki kabeh langganane bong Cina. Oh, ala.
Lah kok jebolan bong Cina to kowe. Walah pantese pak-pake gak ana sing ketok mak-mak kabeh. Kene-kene. Makane Pak Edi kene. Makane Pak Edi kenal aku ya. Bong Cina ora. Pak Edi kuwi kenal awakmu sebab kenal aku ya sebabe ya wis tau nanggap. Oh walah. Rumah sakit aku wis tau. Oh, aku apa ne operasi opo piye kok. Operasi Mas aku. Operasi karo Pak Edi arep dioperasi wedok. Masa? Tenan Mas. Operasi ne arep dioperasi wedok karo Pak Edi aku. Nah, operasi sing ngomong ngene. Mumpun cah dioperasi wedok Pak kersane dawa ngoten mawon aku. Lah aku nek nguyuh bingung to Mas. Iya bener. Lah nek apa neng apa ki jenit awake dhewe tampil ning lapangan ngene iki. Momoge nek kamar mandi. Lah nek wis dioperasi ora yo bingung. Bingunge piye? Ya bingung. Lah kok saren golek ling-ling. Lah aku nak wedok. Nek wedok, lah nek lanang dioperasi. Nek gak dioperasi cepet ne truk nek lah. Kan wis aman to. Aman. Lah wingi ning nguyuh ning mburi truk. Truke terus mlaku kae piye critane? Nek tak tutne ngono lho. Masa botok nih mbok ireng-ireng mundur ya kowe. Adik. Heeh. Halah koyo biasa ae lho kowe iki lanang kowe. Ya ampun mbok ya koyo cacah kuwi lho. Maksude piye? Ya dhe apa ngene ngono kok. Awak dandanmu ki wis jane menungso apa setan kowe iki jane alus. Wong ki wong sing alus kowe iki dadi wong wedok kudune sing alus. Iki jane cagak, iki geger apa debok. Ya ampun iki. Kowe sing alus. Ngomong sing nem. Lanang. Yo lanang dampot. Arek-arek cilik kudune sing sayang, sing halus. Arek-arek cilik-cilik iki kudune dingi lanang-lanang ngono iki. Yo ngene, nembang. Lah piye wong ancen ngerti nawa kula. Innallaha ma'asabiri. Wong sabar. Kekasihe Gusti. Nembang sing kepenak aja nganti ngisin-ngisini aku. Iki campur sarimu. Ya toh? Kimochi. Apa wing kimochi? Bahasa Jepang terbaru. Bahasa Jepang. Nadane Mas, ben nembang Mas. Manuara ben nembang. Ayo coba. Isa bahasa Jepang ya mau. Bisa. Apa? Bahasa Jepang apa ae? Kimochi. Yamete kudasi. Apa nih kuwi? Au! Ki apa tak iso mbok cedhak iki lho. Kowe iki opo lho? Iki koyo koyo gombal. Iki lagi tak dandane. Permintaane Pak Edi mau ada lho, Mas. Apa? Pak Edi ning mburi. Oh, Pak Edi tadi permintaannya masih apa ya? Apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dandane, dandane. Awake dhewe kok Lintang Asmara. Buat karo aku ya, Le. Oke. Hap. Ya amput iki. Kowe iki maksud aku. Iya, sing ngatur ki aku. Ya alon-alon aku mbok jengkakne ngene iki ya lara atiku lara kayane atiku lara. Atiku kene ati lara atiku. Ya saking larane blorot ngono lho. Ana ati kok blorot ing ngisor. Kene iki bintang tamu kudune awakmu. Wong kowe iki wong wedok ususe iso metu sakmono gedine. Sakilan apa? Ayo coba. Nah, nembang ya. Ceritane kowe nang kono cedhet, dadi ngene le. Dadi ngene, kowe cedhet to mlaku ngene blek. Blek, blek. Dadi ngene. Wong ayu tresna mu. Lah ya to. Akhire metu koyo kadal to cangkeme. Krik kowe iki ora gelem. Kowe ceritane lak dijebok cagak to. Nggih lho. Oh, piye aku ngono. Menolak ngono lho. Oh, menolak peset ngono. Nah, dadi kemistrine ben roh. Oh, iya. Akhire terus kok bali ngono lho, ya. Oh, acting iki berarti. Pakai acting. Ayo coba. Wong ayu tresnamu kinarya tembung susah jroning batinku. Lah, Le. Terus paranono gawono kabel setrum ndase. Jangkrik tenanoke. Piye ta? Kowe ora ngono kuwi kok pekok. Lah jarene ma. Ya ora usah mlayu. Kaya kena gropyokan Satpol PP. Critane ngene lho. Nene. Aku kulino ndelik nang bong Cina lho, Mas. Ngono Mas. Ngene lho carane iki dadi dire. Wong ayu. Oh ngono. Ngene iki lho. Terus. Mungkin Arya tambah susah. Lah kok pantes iki sing dadi di. Kok sepantes aku iki lanang. Oh lanang to. Aku iki nyontoni awakmu lho tang batang. Iya. Sapa ora? Nah, engko lak kowe dijoba jaku, kowe kan karo nyanyi. Ngono dadi kowe dijoba jaku disebul kowe agek gelem. Oh disebul terus aku ditabrak. Nah, iya tabrak anu terus mbrek kencono. Eh, aja. Au. Iki yo. Pengen ya, kowe iki terus gelem ngene lho kok rumah sakit. Masa dadak ditabrak dadak. Wah.
lah. Ayo. Wong ayo sing api. Aja nganti sini. Jalukane Pak Edi lho. Iya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Le. Mbok kira demit apa piye aku iki lho. Tak kon nyanyi. Le yo nyanyi. Le kok iki nyanyi sik ndonga sik ngono, Mak. Iya. Jadi petuk ngene iki piye carane ben gak? Ya. Perawak piye carane? Iblise ben ora dicokot ngono piye carane? Masalah. Ya ampun lah kok nggo tremos. Kok tremos? Lah mimik apa piye? Gah. Wawur. Iki masamu tremos iki dua rasa lho, Mas. Sitake kopi, sitake susu. Arep mbok apakne? Kopi susu. Mimik apa piye? Gah. Mimik. Ayo. Wong ayu tresna mungkin aryo tampo susah troning bener le hei sesek ngene sesek le kleru le kleru hei katamu lho musuhe dhewe kleru le masale kono bayar muncen masale. Lek, anak mulu. Hei, wong wedok kok katoke bayar muncen. Dotmun, ada bal-bal. Dotmun. Rusia Dotmun. Lah jarene wong wedok harga diri. Harga diri kok sembuh dhuwur ning lho. Lah ya digelut ngono Mas didemek kok. Ceritane ku kok kowe ora gelem se. Lah ya aku mau tak didemek. Wis tak nyanyi kene. Ora gelem ngono lho wis disebut. Lah contoh nono to, contoh nono. Mah ngono lho. Sebuah kisah dang. Seorang laki-laki sayang dan seorang wanita. Aku sangat cinta kamu sayang. Sang laki-laki mama, sangat mencintai. Aku mau. Aku terus. Akhila, aku karo kowe. Aku ra bisa turu yen. Irungmu mekrok aku wedi. Eh, masa yo ngaku irung mekrok barang. Adik. Mas, aja tuh, Mek. Adegane gak ono ngono kuwi lho, Pak. Lha wong sampe aja demek, aja demek kayane ape nyanyi kok rumah sak. Wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning banten. Nul. Iya toh? Ini apa pak? Nyapa mas? Ngomong apa tuh kok sentul entul? Apa toh? Minggir lah! Kena apa? Wih matamu! Ketujis kuih lah! Matanya picek mak! Masa getihin delok? Delok! Delok kok! Aja! Mau ya pada lanangnya lo? Lanangnya dengkolmu lah kalau cuma celekit ngono itu. Masa? Lah pada lanangnya apamu kok pengen delok lo wong pada duwe ini? Ya beda orang lo. Nyanyi saya bener, ayo nanti nyanyi lagi sama aku. Ya, habis ini, ya, habis, ya, nanti habis ini. Oke. Yeah, kamu duduk dulu, kamu minum dulu, mimik-mimik dulu.